Grutuk grutuk grutuk. Yo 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 yo. Ngandang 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 ngandang. Shh, ngandang. Oke, kita awali dari yang budeng. Mas, ingku bocorannya pinten, Mas Wiono? Ini 2 juta. Sip, oke siap. Mas. Untuk materi nomor 3 kita buka berapa ki, Mas Wiono? 18 ya. 18. Alon alon alon. Oh, kita bolong. Ki arep mamerne. Cara mono ngono iki mamerne. Tak izin dhisik to kok ora sopan, Mas. Assalamualaikum, Mas, izin riyen Mas, Mas Wiono nggih. Sip. Oke, baik bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kembali lagi bersama Marvis Official lagi bola ya. Di kesempatan siang hari ini kita informasikan lagi harga kambing boleh ya ini. Untuk materi hari ini yang kita lepas ada betina. Sebelum kita sepil materi kambing betina yang mau kita lepas boleh ya, kita sepil dulu pejantane Mas Wiono boleh ya. Jadi yang kita lepas hari ini betina ada 4 ekor. Iki bapakane bolo, dan untuk pejantannya ini belum siap untuk dijual ya, untuk dilepas isih tinggi pacek bolo iki ya. Nah, hari ini yang kita lepas anak-anak iki lho bolo ya. Hari ini kita di Kecamatan Ngebel di Desa Sempu, Ponorogo, Jawa Timur. Nah, iki lho bolo, iki metu iki. Nah, iki lho bolo. Iki anak-anak iki. Nah, anak-anak iki. Baik iki. Iki rencana pinten iki, Mas Wiono? Yang kita lepas, Mas Wiono? 4 ekor, Mas. 4 ekor. Jantannya enten mboten iki? Jantane pun pajeng kosong, Mas. Berarti yang kita lepas hari ini betina semua. Betina semua. Nah, ki sebelum kita sepil materi yang mau kita lepas, iki sik tak ketutne sedikit, Mas. Jantan iki, Mas Wiono ya. Nah, iki. Iki kemarin jantan iki ikut latber di Ngebel, Mas ya, kemarin Mas ya, kelas A. Dapat nomor berapa, Mas? Nomor 5. Nomor 5. Wah, tapi niki rencana dilepas apa mboten? Mboten, Mas. Mboten. Nah, untuk pejantannya belum kita lepas bolo. Iki dipamerne ae sik bolo ya. Oh lah dalah iki. Sik ora nyedek ben kru. Di sini tak ketane ora iki? Sik, pame apa pame iki jenenge lali aku jale delok kaose. Raja kaya fam. Nah, aku mau seru krungu sering-sering ngono anu bolo. Jadi Mas atas nama Mas Wiono iki buka jasa pacek ya Mas ya. Jasa pacek iki pejantane umure 2,5 tahun iki. Nggih. Jasa paceke dibisi piro Mas iki, Mas? 100.000, Mas. Heh? 100.000. Pacekane 100.000. Nggih, 100.000. Iki garansi ora iki, Mas? Mboten, Mas iki. Wah, lah iki lho bolo. Jadi sebelum kita memulai materi yang kita jual atau kita lepas, hari ini kita promosikan jasa pacek. Ah, iki jantane jan mowen ning bolo iki. Pernah ikut laber nomor 5. Tarife 100, Mas yo. Nggih, nyetak. Pi pirang tusan, Mas? Pirang tusan Dua iki? kali, Mas. Heh? 2 kali. 2 kali itu 100.000 pe kaya murah iki lur. Lur lah, terus iki jantan iki, terus iki langsung disepil materi sing mau dilepas Mas, betina tadi Mas, Mas Wiono. Siapa tahu nanti ada yang mau oke mencari bibitan bolo ya untuk calon bahan breeding ekonomisan bolo ya. Hari ini kita readikan ada 4 ekor betina. Nah bolo ya, iki tak ketotne bolo iki karena Mas Wiono tadi mempromosikan di sini juga buka jasa pacek 100.000 iki bolo ya. Jasa paceknya 100.000 2 kali cus, tapi orang garansi Mas ya. Mboten. Lah, mboten garansi kalau bolo jere. Hari ini kita di Ponorogo lagi bolo ya, di Kecamatan Ngebel. Nah, yuk yang mau mengawinkan kambingnya di sini tarif 100.000. Terus iki materi yang kita lepas hari ini iki. Nah, ada 4, tapi untuk materi hari ini kita betina semua Mas Wiono nggih. Untuk materi hari ini full betina, jantane orang eneng. Kok lek golek jantan ben digolekne Mas Wiono ning ndi ngono. Oke, kita awali dari yang budeng, ada putih. Mas Yono ki umur pinten, Mas Yono ki? Sekitar 5 bulan. Umur 5 bulan. Oke, saya tak spill Mas Yono ki. Tak spill secara detail mulai dari pasung, Mas, pasung-pasung, Mas. Langsung terus daunnya telinga, Mas. Yo standar, Mas, nggih. Nggih, standar. Dipastikan kambingnya Normal. sehat, Mas, nggih. Nggih. Sehat. Oh, calon breeding warnane yo ora budeng, Lur, tapi enek putih, Lur, niki, Lur, ya. Umure pinten, umure? 5 bulan. Real anak ini ki, Mas, nggih. Nggih. Lah, anak iki. Mas, engko bocorane pinten, Mas Wiono? Iki 2 juta, Mas. 2000. Iki bocorane 2000, bolo, sing budeng iki, bolo, ya iki calon babon, bolo, ya iki. Nah, kae bapakne kae. Nah, iki 2000 iki, boloku, ya, materi pertama. Yuk lanjut lagi, Mas. Materi kedua. Nah, yuk yang mau cari bibitan untuk bahan calon induk untuk breeding monggo. Spill siji-siji. Nah, posisi kambing sehat. Iki nomor 2 iki. Pinten iki, Mas, umurnya, Mas Wiano? Sami, Mas, sekitar 5 bulan. Nggih. Umure nggih sami nggih. Berarti sak anu, Mas, nggih, sak carane cara lahir ngono meh bareng ngono, Mas, ya. Sak umuran, Mas, nggih. Seminggu, Mas. Iki bolo ya materi nomor 2. Iki dipastikan kambingnya sehat, Mas, yo. Nggih. Mboten cacat to? Nggih, normal. Iki dicek untuk pasung telinga, bolo, ya. Nah, iki. Terus iki nomor 2 kita tawarkan berapa iki, Mas Wiono? Sami, Mas. Pinten? 2 juta ya. 2000. Iki 2000-an iki, boloku, ya, sing nomor 2 kae. Nah, iki bolo iki sing liwat nyedek rene iki. Nggih, niki. Nah, sing nyedek iki umure sama 5 bulan juga. Iki ada. Oh, iki ketoke kok rada anu, Mas. Dagune, Mas, dispill, Mas. Lumayan. Lumayan, Mas, yo. Nah, iki betina juga. Putingnya aman, Mas, ya, dua, Mas, yo. Aman gitu. Aman yo. Sip, oke, siap, heeh. Untuk materi nomor 3 kita buka berapa ki, Mas Wiono? 18 ini. 18. Nggih. Beh, iki malah luwih murah iki, bolo. 18. 1800 ngono. Nggih. Iki lho, Lur. Oke. I 1800 sisi nomor 3. Sing terakhir, Mas. Terakhir nggih. Sing terakhir iki. Nah, iki. Nah, umurnya sama 5 bulan juga nggih. Nah, iki sik dispill alon-alon mulai dari pasung telinga, Mas Yono. Engko ben diamat-amati karo pemirsa, Mas. Nilai dhewe. Iki sip dipastikan kambing sehat, Mas Yono, nggih. Nah, iki terus untuk materi terakhir, Mas, iki dibuka Mas, nggih. pinten? 2,5 nggih. 2,5. Soalnya iki bareng rada CJ dhewe ya. Iki, bolo, ya. Iki 2,5 iki, bolo, ya iki. Nah, oke, siap. Berarti empat ekor ini satu induk, Mas Yono? Bukan, Mas. Beda induk. Beda induk. Satu pejantan. Satu pejantan beda induk. Sebelum kita tutup video, Mas, mungkin harga sudah free ongkir apa dereng, Mas Yono? Free ongkir sekitar anu, Mas, sekitar Ponorogo mawon. Untuk wilayah Ponorogo sudah free ongkir seperti itu. Mau regane net apa nego, Mas Yono? Nggih, menet, Mas. Sampun net sakmono ya, Mas, yo. Oke, boleh ya. Sip sip sip, sip. Apa, Mas? Sip sip sip. Nah, iki boleh ya. Iya, Mas, kurang anu, kurang roso iki, Mas. Kayumu bobotnya kurang oke. Iki boleh ya, sudah kita spill semua ada empat ekor. Iki boleh. Oke, sampun Mas Wiono nggih. Matur suwun rawuhipun. Nah, oke. Kita izin kita komentasikan di channel Marvis Official. Berikut nomor telepon, Mas, nggih. Apa, Mas, nomor telepon, Mas? Apa, Mas? Pinten, Mas? 081 Hah? 252 316 695. 695 atas nama Mas Wiono nggih. Alamate Sempu, Ngebel, Ponorogo. Mulai enek request sing golek jantan sama golek ini, Mas, ya. Ya. Oke, boleh ya. Sudah kita spill semua iki bumbung-bumbung. Boleh ya. Iki. Eh, Mas, iki mau diborong piro, Mas? Papat iki? Piro-piro mau diborong? Kan mau per ekore mulai 1800, 2000, 2,5. Ya diborong berapa ini nanti? 8 juta, Mas. 8000. Iya. Lek diborong 8000, bolo, papat iki, bolo, ya iki. Iki sing budeng, kemarin ada request budeng. Nah, iki. Mas. Iki bumbung-bumbuk. Nah, iki lho, bolo. Nek diborong iki mau 8000, boloku, ya. Iya, ayo rono rono rono. Nah, iki. Berarti iki mau 2000, wah 1800, 2000, 2,5 ngono, Mas, nggih. Oke, sip. Dan sekali lagi di sini Mas Wiono juga membuka jasa pacek kambing, bolo, ya. Tarifnya sangat ekonomis, 100.000 dua kali cus, tapi belum bergaransi, Mas, ya. Iki lek mau luar Ponorogo ya bayar sama, Mas. Sami, mawon induk. Sami. Mriki, Mas. Oh, induk di bawah sini. Nggih. Oke, berarti induk di bawah sini 100.000 gitu, bolo, ya. Nah. Wis tak spill kabeh aman. Teng jero, Mas, enten ora? Enten babon, Mas. Babon, Mas. Sing ndi, Mas? Oh, gak usah ditokne, Mas. Betul saya. Mboten sah, mungkin digodak iki. Iki babon lho, kepala merah to, Mas, iki. Coba, Mas. Nah, iki bolo ya. Niki doro napa laktasi, Mas? Laktasi tiga. Saat ini sampun isi napa masih kosong? Kosong. Masih kosong. Ini 26, Mas. 2600. Nah, sik. Terus nah, tak spill iki ada induk bolo ya, induk laktasi tiga kali iki. Nggih. Napa bareng metot anake? Nggih, pajeng. Nah, berarti ini baru lepas anak bolo ya, anak baru petot. Ya, Mas, ya. Saat ini sudah siap kawin. Mbon. Nah, dipastikan untuk puting aman, Mas, produk, Mas, ya. Mas. Nah, iki bolo ya. Kita buka di angka 2600. Bang, era spill kon jobo ora mening. Laktasi tiga, anak baru petot. Nah, anaknya payu, Mas, ya. Anaknya payu bolo. Nah, iki babon kepala merah, spek standar. Nah, tak spill ini bolo ya. Berarti iki wayahe ngecus, Mas, ya. Nah, ini seneng. Wedhus dijamin sehat, normal. Susu produk. Sip. Ah, mending. Oh, mana seneng. Eh, Mas, cemplene sampean udut napa mboten, Mas? Mboten, Mas. Mboten. Pun mandiri. Kon mandiri sedaya nggih. Oke, siap. Ki bolo ya yang budeng. Yo yo, kandang yo, kandang yo. Yo, kandange grutuk grutuk grutuk. Yo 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 yo. Eh, kandang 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 kandang. Shh, kandang. Ayo nyemplung ini. Eh. Yo, kandang kandang kandang. Kandangnya ndi, Mas? Kandangnya gitu. Ya Allah, itu kon ada ebok. Jadi uncang toh. Ngandang ngandang. Oh, iki tempat tempat sapian cemple gitu loh. Sip. Oke, bolo ya, mungkin seperti itu informasi dari Marvis Official hari ini. Kita menginformasikan ada kambing betina ada 4, 5 ekor bolo ya, berikut babon bolo ya. Dan untuk babon tadi kita buka di angka 2600, masih kosongan, laktasi 3. Seperti biasa nanti nomor telepon kita sertakan di layar video bolo ya. Dan sekali lagi di sini juga membuka jasa pacek kambing. Nah, iki lur ya, 1.000 tarife. Nah, seperti itu bolo ya. Nah, iki ijone seneng iki, lur. Nah, berarti gak dicompor, Mas, yo? Mboten. Mboten nggih. Tanpa combor bolo, pokoke ijone diculne jan senenge kene lur iki, lur. Oke. Mungkin seperti itu bolo nggih. Ada kurang lebihnya dari Marvis Official tentunya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, selamat siang. Salam marit, salam semangat, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.